Beginilah siswa PSHT. Jika mau sowan ke tingkat 2. Waduh, lali yo. Sadurunge pengsahan kan enek tugas dikon njaluki paraf ning para sesepuh. Nah, iki momen dinggo aku takon opo sing pengen tak takon tentang PSHT. Arti lambang secara terperinci ki opo? Nyapa kok PSHT iki berdiri tahun 1922? Nyapa kok materi baku PSHT iki cuma senam? Nyapa kok warga iki kudu umur 17 tahun? Warga PSHT iki kudu menguasai semua materi PSHT? Nyapa kok adewe kudu menguasai pernafasan? Wis kabeh pokoke bakal tak takoni. A few moments later. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Izin mas, kula calon warga. Iki calon warga sing WA aku mau sore ya? Nggih, badhe dikan silaturahmi niki. Monggo pinarak. Piye, Dek? Nggih, pertama-tama pindah ning ndi? Biasane lek dikon teko iki ya ditakokne apa sing ku ngerti sadurunge awakmu disan dadi warga. Wes, diombe dhisik banyune. Nggih mas, atur suwun.